kuku sing tupo kanggo melut keningaken biasa ngapeke awan ku sanggung cacahan caranan golek pringet cok I'm so
Protaruno hanggo tiyo
Anoman kula wonten dawuh kiai. Lumantar wasiat saka para sahabat tumekane jangkaning kodrat ana papat tanda-tanda nyedhaki dina kiamat. Iki kiai. Siji, lamun mulat akeh umat lanang wadon kelangan kiblat sing dibo jalma limpat ning yektine mung ngumbar maksiat. Angka loro tanda-tandane nyedhaki dina kiamat. Akeh wong jahat tumindak nekat puja donya lali akhirat persasat kaya wong edian sing kumat. Angka telu tanda tandane wis nyedhaki dina kiamat. Akeh wong murtad ninggalake salat sungkan jakat nerak syariat sing sunat ora dirumat bondo haram malah disikat. Contone akeh pejabat sing korupsi, akeh jaksa-jaksa negara sing ora adil. Wong bener dadi denger-denger, wong salah malah uripe mewah saben minggu malah iso tuku sawah. Umpama korupsi konangan dihukum 15 tahun, agek seminggu wis metu panganan ini penjara malah susu karo keju. Mergo ana oknum-oknum jasa sing lambene kaya pikiran dhewe. Inggih. Papat tanda-tandane nyedhaki dina kiamat. Akeh wong sirik amanat lamun nyawa wis arep pecat sekarat tan bisa sambat. Ngakune akeh wong tobat ning ora gelem maca selawat. Inggih. Majuwarene, Mas. Ana dawuh kang bakar tak andharake supaya ora tunda bima panampamu ya, Mas. Anoman malumpat saking witing Nagasari. Samar mamoring sukmo sinuk moyo jroning asepi sining pentelenging kalbu pambukaning warana liyep layep ing aluyut. Ing Anoman dalem kiai, dina iki kowe ndak utus ya kuwi sowan wana setinggil negara Ngastina. Kula kinen sowan wonten setinggil negara Ngastina. Ya. Perlu dipun menapa? Kowe ndak utus ngadhep ana ratu negara Ngastina ya kuwi Duryudana. Perlune blakonang terus terang wae, jalu o tanah seperangan sing tak bangun dadi pondok pesantren Kembang Sore iki. Mengko yen Duryudana kuwi menehi izin utawa palilah. Tartamtu Duryudana kebuka atine. Yen to Duryudana ora ngeparengake, kowe enggal bali ana pratapan Kembang Sore. Bekaten, "Hooh, aku mung kepengin ngilingke karo Duryudana." Duryudana nglungguhi kursi kating dampar kencana Wanaragara Ngastina kae, mung kari nglungguhi klasa kang gumelar. Aku mah ngerti negara Ngastina kae lek asline duk warisi Duryudana to, Anoman. Kae ngono warisi para Pandhawa duk nalikane Prabu Pandhu dadi ratu. Tumekaning pati nalikane Pandhawa isih cilik dititipke karo Prabu Destrawastra. Prabu Pandhu weling karo Prabu Destrawastra besok yen anake Pandhawa wis gedhe wis dewasa kudune sing dadi ratu kuwi para Pandhawa dudu anake Destrawastra. Mbekaten.
Yen pancen kaya mangono tindakno apa kang ndak utus ya Anoman duga-duga digawa ati-ati aja ganti kene niki. Kestawa kedawuh Kiai. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mas yo siliring sambirono amri om sekar renandindriya sowan wonten ngarsa jeng ngandika nggih Mbah Yai. Ya. Iki ana sawujuding pawongan ndak deleng wis tuwa yuswane. Panjenengan kuwi sapa, Mbah? Nggih. Kepangaken kemawon kula menika Mbah Paidi. Sinten? Mbah Paidi. Mbah Paidi. Nggih. Lajeng panjenengan rawuh wonten pondok pesantren menika wonten parigawe napa? Nggih. Kula kedarang-darang tebih saking padesan kula. Kula mung kepengin nunut nyiup nggih Mbah Yai. Lho, kepengin nunut nyiup nggih. Lho, lah panjenengan griyane niku pundi? Kula kleyang kabur nganginan, kula pun mboten gadah griya kok Mbah Yai. Griya mboten gadah? Mboten.
Bojo. Bojo kula ampun mati Mbah Yai. Lah kok panjenengan nganti kedarang-darang? Nggih, kula sebatang kara sakniki. Anak panjenengan, anak kula mbuh mboten ngramut dumateng kula. Kula pengin ngiyup, kula pengin ngresrama wonten pondok panjenengan menika pados tentreming ati Mbah Yai. Panjenengan tulungi kula to Mbah Yai. Gendeng ilang memanis hebat dan naniro layon kumbel ku cemraknyo martani ing kok panjenengan menika kembang-kembang ngantos netes eluh panjenengan menika napa Mbah? Nggih. Kula menika rumaos nelongso lho Mbah Yai. Loh, lah kok nelongso? Kula biyen niku estune wong sugih mblekecu sawah kula menika pinten-pinten hektar. Omah kula gedhong magrong-magrong torta apik. Anak kula menika tiga. Anake telu. Nggih. Bondo kula donya kula entek kagem ngragati anak-anak kula sekolah, anak-anak kula kuliah. Dinemune mbasan anak kula pun sukses, anak kula sampun mentas. Kula malah dikewakne. Anak kula mboten beneh kalih kula lho Mbah Yai. Mboten nggih. Omah kula katut kedol mergo anak kula rebutan bondo warisan mongko kula niki dereng mati. Kula menika urip dititipaken wonten panti jompo Mbah Yai. Kula nelongso, kula pengen mondok ngangasrama wonten mriki napa kepareng to Mbah Yai. Kepareng mawon. Nggih, kula sampun mboten gadah griya, kula mangan mawon kangelan. Paribasan anak kula sampun sukses sedaya ning malah nguwak kula Mbah Yai. Nggih, mboten napa-napa. Sing baku panjenengan sakmenika diparingi umur kalian Gusti Kang Akarya jagat pun mboten usah gagas anak umami anak panjenengan mboten beneh. Niku ibarat pacoban panjenengan, gitu. Pacoban kuwi adile mung dilakoni kanthi sabar lan nerima, Mbah. Nggih, kula kepengin ngibadah nemen-nemen ing ibadah wonten ngarsaning Gusti sisaning urip kula niki, Mbah Yai. Nggih. Panjenengan diwenehi bonus kalian sing gawe urip. Panjenengan tesih diparingi rasa eling manembah manekung wonten purbaning Gusti. Awit napa dahuwing Gusti Kang Akarya jagat wonten kitab suci menika sampun ngandharaken, Mbah. Idza matal insanu ing kota'a anhu amaluhu ila salasatin. Tegese ana telung amalan ya kuwi pahala sing ora terputus nalikane manungsa kuwi wis mati.
nggih. Siji ya kuwi ilah sedekah ting jariah. Sapa wonge sing seneng sedekah, sapa seneng sing seneng jariah. Senadyan to wonge kuwi wis mati ning pahalane tetep mengalir. Ngono. Contone ana wong mbangun masjid nyumbang semen sak sak yen ora duwe dhuwit nyumbang tenagane melu mbangun masjid. Masjid dadi mesjite digawe ngibadah senadyan to wonge wis mati. Ning yen to masjide wisih digawe ngibadah pahalane mengalir terus ngono. Oten Mbah Yai nggih. Kaping loro nggih menika au ilmu yung fata ubi tegese ilmu sing bermanfaat. Contone panjenengan nggih menika marai ngibadah rencang panjenengan. Senadyan to panjenengan menika sampun mati gitu, sampun kapundhut dening Gusti Kang Karya Jagat, selagine sing panjenengan wari ngibadah menika tasih manekung manembah wonten purbaning Gusti ganjarane tetep ngalir, Mbah. Ngoten nggih. Kang kaping telu nggih menika dongane anak sing salehah. Mula bejo bejane wong ora kaya bejane wong sing duwe anak soleh lan salehah sing gelem dongakne wong ngatuwane. Ngoten nggih. Mula dadi wong tuwa sedari dini jenenge anak kuwi kudu dikanti ilmu agama. Ngoten nggih. Sakniki jamane sampun jaman tuwek, sakniki jamane sampun masuk jaman wolak wali ing jaman nyedaki dina kiamat. Yen ora meper anggene didik anak disangoni kanthi sangu ilmu ibadah, wah bakal kesiksa tembene. Nggih. Ono sakniki wonten to wonten berita wonten TV niku ono anak sing njaluk pedah montor ora dituruti banjur bapake dibacok ngoten niku. Nggih sebab napa? Nggih sebab menika anake keblinger mboten kinanti dening ilmu agama, ngoten. Nggih Mbah Yai nggih mboten napa-napa. Sing baku nggih to sisaning urip panjenengan menika panjenengan damel ngibadah ngabekti wonten ngarsaning Gusti. Urip menika namung bebasan mampir ngombe, Mbah. Urip menika babasan sanjang sinanjang, sepiro suwene wong lunga bakal mulih asale, asale saking pundi, asale saking Gusti, wangsule nggih wonten ngarsaning Gusti. Ngoten nggih Mbah Yai. Nggih. Pun monggo panjenengan ngasrama, panjenengan nginep wonten mriki mawon mboten bayar, mangan kula jamin sing baku tetep manekung manembah puji dikir wonten ngarsaning Gusti. Nggih Mbah Yai, matur suwun Mbah Yai. Leng-leng indriya mangung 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 kong kang tuang remang Pandhawa
Kota Gadewi Soyo Hindriakso Soro Maruto Pawono Bono Margono Samirono Lan Warayang Ponco Bayu Latah anggonku mlebu ana padepokan pesantren Kembang Sore kecegat Wanara Seta. Ndak simpangi ngiwa melu ngiwa, ndak simpangi nengen melu nengen kowe Wanara Seta. Pendelang-pendelang mripatmu kaya bandeng kowe. Bangsane buta. Sikep gegaman mangatus-ngatus. Mlebu weladan ya kuwi pesantren Kembang Sore arep apa sumingkira iki prajurite murite Begawan Durna kang bakal ngorak-ngarik pesantren Kembang Sore dina sawangku yen bergeguk mutawaton tak katut nit dosamu aja takon dosa wem lakon tak untal malang maju lakon dadi babatan baci barisanmu. So kororupo Dodol gayo kekono Siroromo doyo badiono yakso guncang kromo namanya wel kadak sini weh ladalah jebule mangatus ngatus tunggalmu mundur 10 maju 20 mundur 20 maju 100 mundur 100 maju 200 dina samangku ora melek mripatmu ora krungu gobokmu yen to dina iki Anoman iki bekas gembong Sulawesi Kiri
aja mung buta, buta kaya kuwi. Negara Ngalengka diraja butane 20.000 kalah karo Anoman. Apa ora tau krungu? Ulak pawarta teoto Anoman sing iso ngasorake Rahwana Raja Ratu Angkara Murka Buta. Hayo maju. Matek aji pameling mbuh dadi mung lakon dadi awu kabeh. Anoman malung pacaking mate kaji pameling sang senggono ya sang mayang koro eling-eling sang Anoman tilase Gimbong Sawala Giri Senopati Rama Wijaya Duuni kaya to mangkono sikep anggenipun Anoman sendakep salukujung kono tupi bahan-bahan hawa sanga ngeningake cipta panca landriya katampi dening Gusti kang akarya jagat wonten cahya biru kang mijil saking anggenipun begawan Anoman ngenangi barisan buta danawa kobong dadi awu kaget kang samya mulat. Edan taun Anoman iya dikeruyuk buta malah butane diopo wah ciloko iki yen maju malah butane dadi sate kabeh iki Kang la iya kuwi mongko wayang siji iki regane larang lah kok bengi iki kobong siji sing ijoli sapa Pak Lurah no ngono terus piye iki mundur ae timbang butane mati sangit kobong kabeh mundur sik
Wah, kata. Oh. Kota Gombalaring negari Hastinapura. Ya negari Gajahhoya Lipan Benawi Guru Jenggala. Pramila sinebat Hastinapura karana dukunane Sang Hastimurti kang keparengyasa negari. Gajahhoya dadya pepenget lamun ing kuni tilasing kedhatoni Dirata Prabu Gajahsura. Pantes kinarya pambukane kondo labet negari Hastina lagi hengan cik jaman Suwarma Dwipa dasar bumi pinilih. Mapan aning tepinging begawan Gangga meh rahina datan kendhat dadya jujukane lampah pariwisata. Punika kinarya pratandha bilih negari Hastina bumi kang subur sadengah tinandur tansah sepulur. Binasa akan pasti tendatan wonten lemah kang nganggur dasari negari kang panjang unjung pasir wukir gemah ripah loh jinawi. Kaya tobang kodolasi tenung kang ngergani puro yogum negari ngestino hanya koromati lingguh kursi gading dampar genzono. Sang Duryudana kuromati Yojoyo Pitono, Yojoko Pitono, Kurupati, Hangratoni Bongso Kuru Joko Pitono, Tesih de Joko Wesinengka Aki Ngaluhur. Joyo Pitono Dadya Musnikaning Prajurit, Bag Ambir Hambla Barporo Nayoko Projokang Samyo Hagantung Sibu. Kaget jole penggalih Sang Duryudana nampi rawuhe tamu agung saking negari Mandura Prabu Baladewa Kakrasana Halayudaya Sang Wasi Jaladara. Datan kintun pendhita saka lima pendhita ingkang gentur tapane mateng semedine pabrik ingkang mrogodaning ilmu ning kuciwane nggadahi sipat drengki, serai, iren, jail, metakil.
kaya temanggono para wadya bolo kang tindinean pati haryo soman yo haryo sengguni hagrantos dawe sang noto mecah sepining suwasono. Hancrah ingkang puspito arum kasiliring sambirono Sekara gadung kugas gadanyo mawe araras renanding driyo jagat dewa wasisaning Bathara jagat muga pansah paring pepayung tumrap raganing sun keluarganing sun sumrambai para warga negara Ngastina mangke to mangke koko prabu Balarama koko prabu Baladewa ingkang kula hormati dening sawetawis dangu rawuh jagat iku wonten setinggil negari Ngastina. Kula Duryudana ngaturaken pambagi monograiso ngaturaken pangabekti mugi kunjuk wonten sandhaping pepadha paduka. Koko Prabu Baladewa jimat sesembahan kula bumi propting delahan. Ya jagat dewa wasesaning Bathara jagat tuwun inggih yayi. Yayi Duryudana. Nirbaya nirsangsaya tansah jinangkung dening Dat kang muring Dat satemah andalari lulus Araharja mboten nyandung alangan satunggal menapa praptanipun kakang wonten negari Ngastina ngabiyantur wonten ngarsa jeneng Adika Yayi Prabu Duryudana. Mboten langkung salam taklim kula mugi ngatur nggih Yayi. Nuwun inggih kula tampi kanthi bombonging manah mboten langkung panjenengan prayogakaken pinarak. Nuwun inggih. Sajakipun sampun mboten kirang sakeca Yayi. Mangkene mangke anak Prabu Baladewa
Samya mangke wilujeng gengger sarawan jangan dikawanten negari ngesino. Budi ge. Bapak pada banturno, bakti kula katur. Duh niki sampun kula nampi mboten langkung panjenengan prayogaken pinarak nggih. Duh niki, bapak sajaipun sampun mboten kirang prayoga. Mangke to mangke nggir, anak Prabu Baladewa. Sinten niki? Kula pun Patih Harya Sengkuni. Wah, paman Patih. Nggih. Samya mangke wilujeng nggir, sarawuh sing ngandika. Duh niki, paman. Pikantuk pandonga panjenengan boten nyandung alangan satunggal menopo. Paman Patih pripun? Lak sih sehat kemawon to? Dalem. Paman Patih pripun? Lak nggih sehat kemawon to? Nggih. Senadyan kera-kera ning tansah ginanjar dening kawilujengan. Nggih, syukur. Nanging kula menika kok gumun nggih. Lho, ingkang dipun gumuni menika menapa? Ngeten. Nuwun sewu, mboten kok Sengkuni menika sombong, mboten kok Sengkuni menika pamer mboten. Sedanten menika sampun ngertos yen to Sengkuni menika pangkate Patih. Nggih, Patih menika wong nomor loro ana negara Ngastina. Sing damel kula gumun menika paribasan kula menika gaji sampun mboten kirang-kirang. Bebasan kula menika kekoceh bondo donya pengin menapa saged kelaksanan mutah napa saged kasembadan ning awak kula menika kok mboten saged lemu awak kula kok mboten saged ginuk niku pripun nggih nggih. Eh wadalah. Paman Mati dalem. Yen to panjenengan ngendika panjenengan menika pangkate Patih wong nomor loro ana negara Ngastina bebasan bondo ora kurang-kurang kekoceh raja bana pengin apa-apa wae bisa kasembadan ning awake kok ora iso lemu nggih. Niko pemanggih kang kleru tur damul banget paman. Wong urip wonten alam donya iki sing taku awake sehat tur waras, ngoten? Sehat tur waras. Nggih. Sehat kalih waras menika napa bedane? Lho benten lho. Wong sehat iki urung tentu waras, wong waras iki urung tentu sehat, ngoten? Contone wong edan ana tengah ratan utawa pinggir dalan. Wong edan kae awake sehat ning pikirane ora waras, ngono. Ngatri. Heeh. Ana maneh, ya lho. Wong waras ning ora sehat, contone wong ning rumah sakit kae. Jiwane waras ora edan ning awake sing ora sehat mergo kena penyakit, ngono. Mula dinten iki diparingi awak sing sehat, ya toh, pikiran sing waras menika sampun kualahan syukur mboten usah gagas lemu kurune ngawak ngoten lho. Sing baku kagem nentrem ning ati sanubari menika ukurane sepinten panjenengan menika saged nyukuri nikmating Gusti kang akarya jagat ngoten. Paribasane matumpuk-tumpuk bondone pangkate berbintang ning yen ora sehat tartamtu ora bisa ya kuwi ngrasakne kenikmatan ing donya. Ngoten. Nggih, contone wong lara darah tinggi. Wong lara darah tinggi paribasan wonge sugih mblekecu, pengen sate bisa kasembatan yen perlu sak bakule sak grobake to dituku. Ning yen wis duwe penyakit darah tinggi, tertentu dilarang makan sate, mergo kenging ludira inggil. Ngoten. Nggih. Wong sugih pengen ngombe legi paribasan tuku gula iso yen perlu sak pabrike to dituku yen pun kenging penyakit ingkang nami kencing manis utawi diabetes menika kalian doktere mesti dipun penging mangan sing babakan manis-manis utawa legi-legi ngoten ngoten nggih dados sing sak menika nggih to sing baku awake sehat awake waras ora usah gagas lemu utawa kuru ngoten. Dijogo kesehate panjenengan menika sampun yuswa pinten? Dalem. Panjenengan menika sampun yuswa pinten? Udakara nggih wonten yen 70 lah niku. Yen panjenengan boten hati-hati umur 70 munggah menika biasane tamune pun kathah. Lho, tamu sinten to? Tamu Asamurat niku. Asamurat, ya to? Keju-keju, ngoten. Mumet-mumet lan sak panunggalane menika kedah dijogo. Penyakit menika saking kalih perkawis. Kalih perkawis penyakit menika sumbernya saking pikiran kalian saking makanan, ngoten.
yen pikirane dilegakne, pikirane ditentremne, aja mikir sing gale ngongso-ngongso. Lah niku insyaallah sehat. Panganan wong yen wis umure swidak munggah 50 munggah, panganane dijogo, aja mung syukur badhok bae. Ngaten nggih. Supaya apa? Supaya dawa umure budidaya, supaya sehat awake bisa kanggo ngabekti ibadah weneng ngarsane Gusti. Nggih. Koko Prabu dalem. Sampun akhiripun sahabat jagung kalian paman patih hari sengguni. Ige sampun nyanyi. Moga kula aturi rati pajeng legaipun kula badhe ngaturaken menapa ingkang dados wigatos sing perlu. Ige nggih sumangga. Tandure wis sumilir ta ijo royo royo jenengan supados pun kakang menika ayo sowan wonten ngarsa jengandika mokal ten menalar yen boten wonten wigatos ingkang badhe panjenengan andharaken yayi yayi Duryudana. Dhuwur inggih Koko Prabu. Sarawuh nyengar wonten negari Ngesina Persasat Pukulun Bathara Brama ingkang jawantah badhe paring pepadang tumrap pepeteng ati kula. Dinten sawangi kula rumaos kuwatir miwah sumelang bebasan kaya ninggal bocah cilik wonten sak pinggiring jurang jeruk. Kula aturi panjenengan ingkang saged ngudari reruwet wonten ati kula madangi pepeteng wonten ati kula Koko Prabu Baladewa. Mboten wonten sinten-sinten ingkang kula suwuni senjata pitulungan yaitu sandes jenganti Koko Prabu Balarama. Mangke to Yayi, semenipun wong kakang mriku kok bingung. Dinten iki panjenengan ngraosaken raos sumelang mewah kuwatir. Ingkang dadosaken panjenengan sumelang mewah kuwatir mriku babakan menapa? Kula aturi paring dawuh dhumatengipun kakang. Nggih. Dados suninga bilih dinten iki wonten titahing Gusti ingkang kumawa wani madhep pendhita wonten pertapan Kembang Sore. Kembang Sore menika mapan wonten tanah stiban negari Ngastina pojok loretan. Menika ingkang ndadosaken sumelang miwah kuwatir ati kula Koko Prabu. Pangger rumiyin. Wonten negari Ngastina sisih lor pojok wetan. Inggih. Wonten titahing Gusti ingkang ngedekake pondok pesantren ngedekaken pendopo ingkang nami Kembang Sore. Kembang Sore pendeta niki menika Begawan Dawaludin utawi Kiai Dawulo. Kiai Dawaludin nggih. Lajeng ingkang dadosaken panjenengan menika sumelang mewah kuwatir menika menapa? Lakonan terus terang wae mawon bilih akhiripun Dawaludin Begawan Dawulo menika ngedhekaken pesantren utawi pondok wonten tanah setiban negara Ngastina menika mboten izin kalian ratu negara Ngastina. Paribasan menika jongkeng pangaribawa kula ngilani dodo ngepeli mustakane Duryudana Koko Prabu Baladewa.
Kula dinersamake kula badhe nyuwun senjata pitulungan kalian panjenengan. Panjenengan rawuh wonten negara Ngastina. Mangke rumiyin. Kula aturi panjenengan menika mbrasta mawa panas ingkang ndadosaken mlampah wonten dalan kliru banjur kesluru. Nuwun sewu Yai, tesih gawang-gawang jroning engetanipun Kakang dawuh para pinter, dawuh para sepuh. Sarate negara iso tentrem, gitu. Sarate negara iso ayem, iso makmur, menika setunggal wontene ratu utawi pemimpin kang adil. Ngoten. Ratu pemimpin kang adil menika ratu ingkang boten beda-bedakake ndek dhuwuring pangkat derajat sugih miskin kawula. Ratu ingkang adil menika ratu ingkang purun. Sumrambah marang kawula alit. Purun inggih menika midhangetaken jerite kawula alit menika ratu ingkang adil, ratu ingkang bijaksana, ngoten. Sarate negara iso tentrem kaping kalih wontene inggih menika ngilmune alim ulama ingkang den amalaken. Monggo dinten iki wonten negari panjenengan wonten sawujuding kiai to begawan ingkang ngedekaken pondok pesantren mulang muruk babakan kebecikan babakan kautaman dumateng para kawula muda wonten negari Ngastina. Lah kok panjenengan menika malah miwah kuwatir miwah sumelang niku kados pundi? Kedahipun panjenengan menika remen wonten negari panjenengan didekaken pondok pesantren utawi pertapan kagem mulang muruk babakan kautaman nyerdaske para warga masyarakat negara Ngastina kala wau, ngoten lho. Sarate negara bisa tentrem kaping telu inggih menika manunggale pemimpin kalian warga masyarakate. Pemimpine bijaksana, pemimpine adil, masyarakate wargane manut karo peraturane pemerintah utawa pemimpine. Ngoten. Kula menika pengin lho Yai, negari Ngastina menika sejajar adil makmur kados negari Ngamarta, negari Mandura, negari Ndorowati. Syaratipun nopo? Syaratipun nggih menika. Panjenengan dados ratu kedah adil, panjenengan kedah dados ratu kedah midhangetaken jerit warga masyarakat panjenengan. Ngoten lho. Mboten kon panjenengan niku malah miwah kuwatir sumelang wonten negari panjenengan didegaken pondok pesantren. Malah dinten samangke kula nyuwun tulung kalian panjenengan supados bubaraken pesantren kembang sore. Cilike miloro gedene mateni begawan Dawaludin. Weh lah kalah. Kaget joning sang polo dewa Kristus Kresno saklangkung tresnadiro iwe adalah Yayi kula atur istighfar Yayi ampun panjenengan menika nuruti nafsu banjur keseluruh mlampah wonten darang kang kleru cilike panjenengan menika miloro begawan dawula kang ngedhekake pesantren menika sampun dosa napa malih panjenengan menika gedene mateni dosa gedhe. Nuwun sewu pun Kakang mboten wantun. Pun Kakang wedi kali hukuming Gusti. Hukum menika kaperang-perang wonten hukum negara kalian hukum alam, ngoten. Hukum negara menika kenging ditumbas kalian bondo donya contone. Hukum negara sing runcing ke bawah tumpul ke atas. Ana wong nyolong kayu umure 67 ya sebab ora iso mangan sedina ping 3. Dipenjara 15 taun panganane ning penjara geragal karo watu. Beda karo koruptor sing nyolong duwe negara nganti atusan yuta nganti miliaran. Ketemon dihukum 15 taun agek seminggu wis metu ngono ning penjara panganane susu karo keju. Ya mergo ana jaksa-jaksa oknum sing lambene kaya alah mbuh. Ngoten. Wonten malih sing diarani hukum tumindak
hukum karma. Hukum tumindak, hukum karma niku sing hukum senes presiden, hukum karma niku sing hukum senes tentara, senes polisi, senes pak kades, senes bupati. Hukum karma menika sing hukum Gusti Kang Karya Jagat sing ngecet Lombok Ijo, ngoten. Ana paribapan sapa sing gawe bakal nganggo, sapa sing utang bakal mbalekake, sapa sing jilih bakal mbalekake, sing bener jejer, sing salah bakal seleh. Yen to panjenengan ngutus dumateng pun Kakang, cilike mbubarke pesantren Kembang Sore gedene mateni Begawan Dawula, nyuwun sewu pun Kakang mboten mantuk Yai. Tan tulu sohan Sri amit-amit pasang kalimat tabik tinebone tulak sari sinuwun sinuwun Prabu Duryudana kula ingkang mangarsa ngabiyantur wonten ngarsa jengandika sinuwun kula katuraken pangabekti mugi kunjuk wonten sandhaping pepodo paduka. Ora kleru panyawangku kaya Senggono Hanoman ninggih lagar kados pekaten. Ora tak timbali mlebu ana setinggil negara Ngastinawa parigawe apa Hanoman inggih. Senadyan dura ngasap ririhmu. Lonjong mimis playumu para kaki bloko suto wae aja ngati winggangku sarasyan agung negara Ngastinawa Hanoman Mayangkara ninggih. Sadherekipun nyuwun pangapunten yen to menika kula nyela-nyela mboten paring cecolo ngabiyantur wonten ngarsa jengandika. Estunipun sowan kula wonten mriki kula diutus kalian guru kula nggih menika Begawan Dawaluddin. Kowe murite Begawan Dawaluddin inggih lagar kados mekaten. Kowe dikongkon apa karo gurumu? Nuwun sewu sadherekipun. Mbok menawi atur kula menika mboten meranani dumateng penggalih panjenengan. Estunipun kula sowan wonten mriki kula kinen inggih menika ngampil. Kowe dikongkon nyilih apa karo gurumu? Bloko suto wae mriki. Kula sowan wonten ngarsa jengandika menika kalian guru kula Begawan Dawula mboten ketang sak gebyaring tatip. Kinen ngampir dampar kursi palenggahan panjenengan sinuwun Prabu Duryudana hedyan taun. Komon tap lero dino tap Dukoy ayasin nipi Moto kocak ngontaran diri tep nyawa nyolo cokro Ing Hanoman Rungok no gobok mulek no meripatmu Dino sama ko waton gue bisa ngomong waton gue bisa bacot. Kowe bakal ngampil palenggahan kutondo, kowe bakal jungkeng pangaribawaku. Kursi dading dampar kencana ora bakal tak silihke sapa-sapa. Iki tondo pangaribawane Duryudana dadi ratu ana negara Ngastina. Taunana Windanana tak tata ilu dira kaping pungkasan sedumuk batuk senyari bumi.
Yen pancen kowe arep ngirih langkah ana bangkene Duryudana dhisik to. Irung gajah jenenge telale. Rante wesi jenenge rante. Wong wedok nakal jenenge lole lole. Anoman. Kowe iki pendhita lho, Mas. Senajan kowe kethek kowe iki pendhita ning kowe kok ora iso mikir. Kowe dikon ngalor ngalor ki kon ngidul ngidul kowe ora iso mikir jernih. Sing dikongkon karo gurumu kuwi pakaryan sing ala apa pakaryan sing becik? Kowe iki nang ngampil palanggane anak Prabu Duryudana tandha kowe ngilani dodong apeli mustangaku. Aja sapa-sapa sing ra trima sing iso mati didawuh ora ana sapa-sapa iki pendeta Durna ngaturake ngatiku. Korek kok gawe ngebom tebok. Iki ana pendeta kok goblok. Hanoman, pancen kowe iki bener pendeta ning kowe iki munyuk-munyuk iki kethek-kethek iki kewan beda karo menungso. Mula kowe ora usah mikir kowe dikongkon ngalor mung ngare ngalor kowe ngon ngidul-ngidul landhep dengkul pamikirmu. Kira samangka kowe lha kok lanyo-lanyo kowe nyilih kursi gading dampar kencana. Ora melek mripatmu ora krungu gobokmu iki ana Matih Harya Sengkuni. Dina samangku becik kowe ora usah dadi pendeta. Kowe dadi topeng monyet ana bangjo lampu merah ngono ae, Mang. Kocap nalika sepanten anggenipun sang Anoman nampi dedukan para nayaka agung wonten negari Ngastina. Datan bijil pangandika sang Anoman sendakep saluku juga nutupi babahan hawa sanga ngenengake cipta Pancalandriya. Eling-eling begawan Anoman rewanda kang sekti Mahambara. Anggenipun matekaji pameling badhe medal wonten negari Ngastina ning kedadak sang Anoman saking bingunge ngati malah kebelasuk wonten keputren negari Ngastina kaget kang samya molat. Wah. Anoman wonten pundi? Bapak Harya Sengkuni. Nipun nggih. Anoman lha kok ilang? Lha nggih niku. Monggo kula pendeliki kula pentelengi lha kok Anoman sendakep mulo ilang. Kula golek teng sor-sor meja malah ora ana. Teng sor-sor dingklik malah ora ana. Bapak Perbanturna tenem. Anoman wonten pundi? Lha nggih niku. Sing baku dinten samangke Anoman wedi kalih kula, kula pentelengi. Mong ketrap kedep kaya ketek ketulup. Matek gaji pameling bang yon Anoman metu lewat cendela. Mak petang kering ngomong jenenge ketek. Medal, nggih medal. Koko Prabu Baladewa, pripun Yai? Kula aturi panjenengan ampun wangsul wonten negari Madura. Kula aturi nderek njogo wonten negari Ngastina. Mbok pilih wonten sulayaning rebuk dinten samangke dawuh bathi jungking pangaribawa kula. Monggo. Dinten samangke malah kula buktekaken sepinten kekiyatan ing dawuh lha kok wani nyilih kursi gading jampar kencana ya taun dawuh. Sa
dasuk ya. Agar gue pengen metu ana negara Ngastina sebab diseneni ratu negara Ngastina diseneni Sengkuni seneni Durna. Saking gumpuhku lah kok keblasuk malah mlebu ning ngendi aku? Lho. Anoman? Lho, nggih. Lah kok kula malah mlebet wonten keputrane Garing Ngastina nyuwun pamit ngapunten Gusti Ayu. Anoman kuwi aja lunga Anoman. Stop Anoman aja lunga. Lho. Kula mengke didukani yen ngertos kula keblasuk wonten mriki. Apa jere aku linggu luwe dhisik Anoman? Ngoten. Nyuwun ngapunten Gusti Ayu. Gusti Ayu Banowati, sejatosipun kula menika kok mboten lancang mlebet wonten keputren kamar panjenengan. Anoman menika dinten iki keblasuk kula menika kepengin medal saking negari Ngastina nggih sebab didukani kalian bojo jenengan Prabu Duryudana, didukani Patih Sengkuni, diseneni kalian Pendeta Durna. Saking gupuh kula badhe medal wonten negari Ngastina lak kok malah keblasuk wonten kamar panjenengan. Kowe aja lunga Anoman. Kowe mlebu ana kamarku iki malah kebeneran Anoman. Dina iki sing tak rasakne mung bingung tuh melawung. Aku tulung ana yo Anoman kowe ana kene malah ana sing tak jak curhat yo Anoman aku tulung ana Anoman. Kapunten. Sacaipun kula boten saged dangu-dangu wonten mriki. Awit menapa yen ngantos kula kedonangan tiyang kula menika blakrakan wonten kamare bojone ratu. Tartamtu kula mengke malah nggih menika saged-saged dihukum gantung wonten negari Ngastina. Aja kuwatir Anoman. Ora ana sing ngerti kamare wis tak kunci Anoman. Kowe ana kene malah ndadekake bungae ngatiku Anoman, ana sing tak jak curhat, ana sing tak jak cerita ya Anoman. Anoman tulung ana aku to Anoman. Janjane aku ki lara apa to Anoman tulung ana aku Anoman. Nuwun sewu. Anoman menika senes dokter. Yen panjenengan dangu dumateng Anoman panjenengan takon jumateng Anoman panjenengan niku lara napa kula mboten ngertos wong kula menika kethek. Lah sing diraosaken napa? Mumet napa senep napa? Ora Anoman, aku ora mumet, aku ora senep Anoman. Lajeng sing tak rasakne wis pirang-pirang minggu aku ki turu mung tansah klisisian. Lingga ora jenak mangan ora enak Anoman. Aku ning omah pengen lunga, mbah sono paran aku pengen balik meneh Anoman, aku ki lara apa to Anoman. Coba to coba tulung ana aku Anoman. Nggih. Nuwun sewu. Yen mengaten sajakipun sing sakit menika senes badan panjenengan, senes jasmani panjenengan. Sajakipun sing sakit menika batin panjenengan. Iya Anoman, tulung ana aku Anoman. Nggih. Nuwun sewu. Mbok menawi, niki mbok menawi lho ki. Niki saran nggih mawon panjenengan damel monggo mboten nggih monggo. Kula dinten niki lagi meguru wonten guru kula nggih menika Begawan Dawaludin utawi Kiai Dawolo wonten Pertapan Kembang Sore. Pertapan? Pertapan Kembang Sore. Kathah tiyang sing judu mertamba wonten mriku. Tiyang golek judu. Yo, judu. Tiyang loro edan lolo stres iki sembuh. Mbok menawi panjenengan mriku menika saged judu karena entuk ridaning Gusti Kang Karya Jagat. Yen ngono aku jak nrana ya Anoman. Yen ngono aku jak nrana. Kanthi yen aku ana gurumu Begawan Dawala ana Pertapan Kembang Sore ya Anoman. Waduh. Yen niku kula mboten mantun. Iki sebab mengke yen wonten sing ngertos panjenengan bareng kalih kula. Wah, malah dawa urusane mengke. Udakara tigang dinten malih panjenengan mriku wonten Pertapan Kembang Sore. Aku ora weruh Anoman mengke panjenengan mboten weruh kura Sherlock. Supados panjenengan mriku ngertos dununge Pertapan Kembang Sore. Moh Anoman aku bareng ana iso ora iso aku bareng ana ya Anoman. Dina samangko yen kowe ora gelem barengi aku, yen kowe ora gelem ngeterne aku ana Pertapan Kembang Sore,
apa kelakon dina iki aku bakal bengok Anoman. Yen nganti aku pegel, yen nganti aku sengit karo kowe, aku bakal bengok. Yen nganti aku bengok akeh wong sing ngerti yen kowe blakrakan ana kamare bojone ratu. Kowe kecekel karo prajurit negara Ngastina bakal dihukum gantung ana alun-alun negara Ngastina. Ayo kowe gelem barengi aku apa aku bakal bengokan. Ampun bengok. Mungkin panjenengan bengok kula kedunangan. Colno tanganmu Anoman mambu terasi Anoman nggih. Bon. Panjenengan badhe kula barengi kula kanthi wonten guru kula Pertapan Kembang Sore ning wonten Sarate. Sarate apa Anoman? Sarate panjenengan mboten kenging bebarengan kalian kula ning panjenengan kedah inggih menika sesingitan. Tegese panjenengan kedah delik. Aku delik ana ngendi to Anoman wong aku gedene sakmene lho Anoman. Apa aku kelakon mlebu sarungmu Anoman mboten aja-aja. Malah bahaya mengke panjenengan mlebet sarung. Ngeten mawon, panjenengan kula aturi mlebet wonten kancing gelung kula. Mlebu ana kancing gelungmu. Nggih. Apa sedeng Anoman sedeng cekap ke mawon. Ampun to panjenengan. Gunung mawon cekap kula lebetaken kancing gelung kula. Monggo yen panjenengan kepengin saribet kalian kula sowan wonten guru kula Begawan Dawanudin kula aturi inggih menika mlebet kancing gelung kula. Iya Anoman aku tak mlebu ana kancingmu Anoman. Jebule jembar ya Anoman ing jero. Nggih, jembar kemawon. Piyo, piyo. Ora nyono nang legiwa ning jero kancing gelung mula kok malah jembare kaya ngene, lah kok malah mbok keramik barang to Anoman. Nggih. Kalau keramik barang, ya ampun malah ana asine barang to Anoman. Nggih, wonten asine barang niku. Wonten kasure barang, wonten klosone barang panjenengan gelar. Saged leyeh-leyeh wonten mriku. Oh, Anoman matur suwun Anoman. Dina samangke aja selak kesuwen ya Anoman aku terono Begawan Dawala gurumu ya Anoman aku pengen mertombo Anoman. Nggih. Melayu nopo. Aturaken ketiwasan si duwun. Ketiwasan nopo. Wonten negari Ngastina. Wonten keputren negari Ngastina wonten maling si duwun. Ono maling? Nggih. Yen to ono maling bene. Ben cukup sak kuwate, sak sedenge. Ora-ora di negara Ngastina. Bakal melarat dijumuk maling bondo donyane. Duryudana dudu ratu saudon sauriman. Duryudana ratu gumbinatara sugih mlekecu. Nuwun sewu sinuwun sing dicolong menika sendes bondo donya. Banjur sing tolong apa? Nyun gunging pangangsama. Nyadong duka panjenengan sinuwun sing dicolong menika. Garwa jenengan Gusti Ayu Banawati. Nggih. Sing dicolong menika bojo panjenengan Hedian. Sapa sing nyolong Anoman kethek putih Hedian bangsat Anoman. Oh Prabu. Oh Prabu. Oh,
Oh Prabu, panjenengan tulungi kula kok Prabu. Lho, kok nangis ngoten napa? Oh Prabu, panjenengan tulungi kula kok Prabu. Wonten menapa ya? Bojo kula ilang kok Prabu, bojo kula ilang. Bojo jenengan Yayi Panowati. Nggih, Yayi Panowati ilang. Ilang temundi? Gondol Anoman gedhek putih kok Prabu jenengan tulungi bangsat Anoman. Bojo kula ilang ampun. Panjenengan pun nangis, ratu kok nangis bakal netelake kawibawan panjenengan. Kuwi ilang bondo tuya kula kula mboten masalah yen ilang bojo kula digondolan Oman Prabu. Pun ampun nangis. Ampun kuatos-kuatos sing penggalih. Wah, Oman ya kok mingerke bati. Wah, ora gurune ora Oman kok mangkro tingal malah nyolong wedokan piye karepmu? Kula aturi ampun kuwatos-kuwatos sebali dene sampeyan kula ingkang melancang mlayune Anoman. Yen to Anoman ingkang nyidra Yayi Banowati, dene sampeyan kula ingkang badhe bubaraken pondok pesantren kemarin sore. Yen to dawuh ingkang merintah Anoman, kula ingkang badhe mateni Begawan Kawaludin. Wawan sing guni pun ampun kewantos kuatik sing penggalih pun toh bojo ilang ora usah nangis, bojo ilang golek neh wong wedok ora mung siji. Bojo kula ilang ibu nanti pun ampun nangis pripun mawon wate karo wati lah kok malah digondol ngethek mula to mula pinten-pinten dinten pun boten nate damelne wedang kula mawon pati nggih boten damelne wedang nggih kersane pun panjenengan mriki panjenengan kula pados ning hiburan pun to ampun nangis yen guru wedokan ngono kula stoke kathah. Wah ayo lha niki napa eh awak sing nangis ah. Iki wonten kula golek sing tobrut nggih wonten. Heh. Pun. Kurang nggih. Anggur stok wedokane sengkuni pun germo. Heh. Nah niki rada mening iki. Pun. Ajengan milih. Wedokan akeh aja nangis perkara wedokan ayo. Dibur atune dibur men ora nangis. Pripun papan-papan pun aku nangis dibur atune. Pak, keparat pe anoman deh, soblayu anoman. Thank you.
petik kang ira rekalane ro uni nggo magekean kumawang katon kumambang ora bisa manaut dhisik manaut sikroho marang risang bayu siwi wah ladalah ana satriya dedeke ora sepiro malangkrik brengose sak kepel ora pangkling kaya Setyaki. Dasar kepara yukta kowe surta yuda. Wah, lada. Ora pangkling karo aku. Apa sing dipangklingi? Wong Kurawa ora duwe uda negara ampyak awur-awur tatuan kebek badane. Eh, Setyaki. Piye? Kira samangku sumingkir aku bakal golek buron laronku ora bakal ono menjangan kang liwat ono ngarep aku dudu menjangan ning dene aku bakal golek kethek putih kang nyidra ya kuwi kakang Mbok Banowati dina samangku ora usah nyaruwus kuwi mlebu pertapan kembang sore rawe-rawe rantas malang-malang butung yang dina iki ora kena tak pringgakne becik apa kelakon dina samangku tak tugel bulumu padakne karo dosamu tak gawe giri sayembara piye takon wis iso bengkah nih dadane Setyaki kowe bacuta golek Yanoman Mayangkara wah edian yen mung mungsuh kowe papasan kutuk mare sunduk ula mare gepuk perang tatang grajawu majo kepro ngarsa ora uncat nyawamu aja takong dosa we Oh,
cegawe upa he anta ho ta he ba upa bodo hopas hopa lo anu ta he o a he lo has ho ho a lo
Hosan mati ke Hon Hoi Sopo maju ana makan. Ontorjo katelekane ratiku. Bocah wingi sore Ontorjo maju e. Yo. Ayo maju katelekane ratiku yo. Aja tinggal kelanggang colong payu. Oh!
Boso karo wong tuwa. Parigawe opo dibasani bakal arep jotosan idian. Wani kowe karo pakdhemu. Sajake tak was-wasne. Saya ndredeg saya gobyos kripetmu. Wani karo pakdhemu kowe. Wani jotos aku. Jotos tenan e, damput. Jere kok jotos. Sebrakno dadamu le. No. Ha. Juhurit kong maguru kong so tetek abdiyo putulo
Durung sasana. Pripun, Mat? Kowe iki piye, Dur? Pripun? Adi-adimu Kurawa padha adus keringet. Padha ngetih ing pabaratan. Padha perang mungsuh Antareja Antasena Anoman Setyaki lan sak panunggalane. Lah kok kowe enak-enak sila tumpang lingguh jigang ngedhep wedang karo mangani rengginang karepmu piye? Kowe iki pangeran pati, kowe iki senopati. Adi-adimu Kurama padha maju perang, lah kok kowe malah enak-enak ana kene cangkruk karo udat-udut. Kowe apa ora isin karo adi-adi? Mboten. Kula niku mboten isin soalnya kula ngertos sing bener iku pundi sing salah niku pundi. Dina samangku kowe maju perang. Maju perang pripun? Maju perang mbela ni adi-adimu sing kalah ana madyaning pabaratan. Perang musuhe sinten, Man? Kowe mung ngari milih. Aku lak wis kandha to. Ning kono Antasena, Antareja, Setyaki, Anoman lan Gatotkaca, ayo maju. Musuh Antasena. Musuh Antasena? Ya, wegah. Wegah piye to? Mboten, Man. Kula yen perang musuh Antasena alung kula ijin mawon. Panjenengan apa mboten ngertos Antasena menika wong edan, Antasena menika wong kocelok. Perang musuh wong kocelok menika menang ora kondang kalah mah babar wirang. Mboten, kula mboten purun yen musuh Antasena. Iki ya ngene ora gelem musuh Antasena, musuh Antareja. Wah, male-male musuh Antareja. Wani, mboten. Lah kok ora wani Antareja menika anake Werkudara patutan naga gini. Naga gini menika ula. Bebasan yen kula saged ngawonaken, saged ngasorake saya iso ngalahke Antareja. Bala-balane sing ora trima. Balane sapa? Balane Antareja menika nggih para ula-ula niku. Antareja menika yen kalah gitu. Kalah maju ana peperangan gedhuk bumi kaping telu. Balane padha metu kabeh. Ula luwo, ula piton, ula entong, ula sawo kembang, ula pecis, ini padha metu kabeh. Ula menang musuh Antareja mlayu ngetan dicegat ula, mlayu ngulon cegat ula, mlayu ngalor cegat ula. Wah, pun mboten nggih mawon. Ya, yen ora gelem musuh Antareja, kowe musuh Gatotkaca. Male-male musuh Gatotkaca. Gatotkaca niku yen perang niku ngambah Dirgantara, mboten purun teng daratan niku mboten purun. Ora gelem mboten purun. Gatotkaca menika yen perang gitu, sing diincer menika pundak, mancal pundak gitu. Nyabut sirah ngoten. Bebasan ilang sirah kula. Liyane mawon. Ya, yen mah kowe mungsuh Anoman. Ayo maju mungsuh Anoman. Begah. Kula menika mungsuh Anoman menika gila, Man. Anoman menika kethek. Kethek menika yen perang menika senengane ngemut karo nyokot. Kula dimut iki ya ae dicokote niku lho. Ngono nggih. Dimut iki oke ae kula dicokote niku sing mboten purun iki. Mah musuh Anoman. Mboten. Lho, enek iki kuwi lho. Kuwi musuh Anoman, mah Antareja, mah Antasena, mah Gatotkaca. Lah musuhmu ki sapa? Jane sing rame kula niku musuh jenengan, Mas. Rame. Kula musuh jenengan juwata sirahi jenengan niku rame mesti penontone sorak-sorak. Nggih sebab napa? Ora ning negara, ora ning kabupaten, ora ning kecamatan, ora ning desa, ora ning RT, ora ning RW. Yen ana sengkunine. Bener napa mboten iki? Yen ana sengkunine menika sing mamane bening dadi butek, sing mamine wangi dadi badhek. Niku yen enten jenengan niku. Mboten, monggo jotosan kali kula 5 menit mawon. Matamu. Kowe iki kok malah mungsuh aku, wong aku iki pak elikmu. Panjenenganmu sampun tuwa lho, Mas. Sampun tuwa, panjenengan menika wancine tobat wonten ngarsaning Gusti, gitu.
maringi tulodo tapi contoh kalian kurowo-kurowo lah panjenengan wong tuwa penggayane mblehi wakirik mawon ora gelem tobat malah marai sing ora-ora karo para pemuda lan pemudine ngono lho panjenengan ngeling man urip niku mboten kados ula yen ula menika saged telungsungi yen manungsa menika pinesti janji bakal mati entuk pengadilaning Gusti ngono lho. Yen panjenengan amale akeh mlebu swarga, yen panjenengan amale jomplang tegese akeh eleke, panjenengan mlebu neraka. Alah blegi edes kaya estau modar. Yen miturut pinemuku kabeh mati kuwi penak. Lho, lah kok saged penak? Buktine wong mati kok ora ana sing WA kok nyusul. Ora ana sing konsul kono ora penak terus WA utawa telepon ora ana. Wes bolak-balik oleh sengkuni, sengkuni, sengkuni ambu kuni telek. Wes to arep dituturi kaya ngopo sampe lambene ndower ya ora gelem ingsap. Wes ora usah debat karo aku. Sing baku dina kuwi gelem maju perang ora? Pripun? Kowe gelem maju perang ora? Yen kowe ora gelem maju perang aja takon dosa, ayo. Yen kowe ora gelem maju perang iki ana surat tanda tangan ning kene sesuk tak pecat jabatanmu. Ayo, iki tak pecat jabatanmu kowe ora entuk gaji mongko aku krungu kowe tas bojo loro. Merongos kowe anakmu mangan apa kowe. Ayo, kowe ora gelem maju perang tanda tangan ning kene lho, urek-urek-urek-urek sesuk kowe ora usah mel mlebu megawe. Ayo, kowe ora entuk tunjangan, kowe ora entuk gaji, merongos kowe. Senengane kok ngacap. Ayo, maju ora? Maju apa tanda tangan? Maju apa tanda tangan pecat gawean. Nggih, maju perang, Mas. Oh ah. Oh ah. Sono maju perang nih, ayo. Hohoho, oh ah. Ayo, sapa sing maju perangkat? Ayo, Pak Di Dursasana iki. Wah, Antasena iki. Ya. Arep maju perang, Pak Di. Musuhmu dadi sapa-sapa? Antasena. Ora. Sapa to ngomong maju perang iki? Lah kok wis sumbar guyu lakak-lakak ora ngono. Ora, aku ora maju perang. Lah kowe maju nang Pak Baratan, aku nu mung gugurke kewajiban supaya ora ilang jabatanku no. Ngerti ora iki? Aku ki ngerti, sing bener iki para Pandhawa. Sing bener iki kowe sing salah iki Bedenges Kurawa, terutama Sengkuni kek. Wis to, kowe tak dukung. Antem ngono Sengkuni iki tak dukung. Ibarat weken Sengkuni iki tak dukung nggih. Ngono. Lah ning kene kowe gugurke kewajiban iki maksudmu piye, Pak Dik? Ngene lho. Timbang engko aku dicepet jabatanku, ya sesuk ora entuk gaji mbok dimu merongos ora iso tuku beras. Dina iki aku tak gayane maju perang gugurke kewajiban ae. Ayo aku njaluk tuwulung karo kowe le perang ning etok-etokan ae. Perang etok-etokan iki piye? Perang etok-etokan jotos ning kurang sak kilan ngene. Sing penting Sengkuni iki ngerti yen aku maju perang lho. Tulungono pakdhemu iki. Iya, ora dadi pangopo, ning ana syarate. Syarate opo? Sing menang kudu Antasena. Ora masalah. Sing menang kuwi ora masalah, pakdhe wis kulino kalah 100-200 sak juta gedene wis biasa. Tukang main iki. Oh iya.
sing baku dino samangku, Pak Dimo ora tanda tangan ora dipecat, sesuk nompo gaji nompo tunjangan, minggir-minggir le. Ngono lho. Wah, adalah aku iki jane ngerti sing bener iki kowe, sing luput iki Kurawa. Upos. Wah, he mencolot le. Hot it me endor. Lah. Yogone ora kesel. Dalange ora kesel. Oh, ayo le. Hop, minggir le. Os, bojomu pira no? Piye, Pak Dhe? Bojomu pira? Siji. Kalah karo Pak Dhe-mu aku wis loro lho, Le. Anakmu pira? Anakku siji. Anake Pak Dhe Dursasana pira? Anakku lima ning modar kabeh. Lho, lah kok mati kabeh? Iya. Sing siji bandar narkoba kecekel polisi dibedil sirahe modar. Hop, wis. Lah sing loro mati maling kecekel baru diobong karo masak. Sing telu keceplung sumur aku bingung nulungi tak uruk pisan. Wong. Dolen nganggur-nganggur dolan ning Pak Dhe-mu, ya, Pak Dhe-mu ya tak bleh-blehne pitik ngono ngoreken manggur kowe. Ya. Sebabku senajan to aku ki melu wong Kurawa ning batinku ki melu Pandhawa. Aku ki ngerti sing bener sing ndi, sing kleru sing ngendi. Iya. Lah kok kowe tenanan? Ora sengaja. Sengaja ora rasane padha wae lho ning ndas. Oh, wis ngono wae le, matur suwun, sing penting Pak Dhe-mu wis entuk keringet ya le. Oh, ah. Aduh bengep man, bengep. Sing bengep iki opomu? Mbok kira aku ki wong goblok piye? Goblok pipun, aku ngerti yen kowe iki rembukan karo Antasena. Enakno perang kok malah nyritokne bojo nyritakne anak kecemplung sumur diuruk pisan. Loh, lah napa panjenengan krungu? Krungu aku ndelik ning sor pager lek mu gelut mau. Kowe pancen tak rindik aku ora percaya nek maju perang. Ola ta mulo lah dur iki gedhe ning gedhe gentong. Apripun sing penting wis entuk keringet wis maju. Eh minggira yen ora aku sing merantasi ora bakal mari iki. Karno yunayunan mungguing roto manik kusiro Prabu Salyo Karno tanding lanar juno ing paman matih melajar-melajar wonten menopo paman
Inggih, nggih. Bebasan bubar maut salang tunjang kaya tambak keterak banjir bandang barisan Kurawa. Keterjang kridane para peranakan Pandhawa kang dibantu kaliyan Setyaki kaliyan Anoman. Niki yen panjenengan boten sing majeng, kowe ladalah boten mung ngasi gawe nggih. Kowe ladalah. Padha gedhe sirahe para putra Pandhawa bisa ngasorake Warasata Kurawa. Paman Mate Harya Sengkuni. Lha wonten dawuh nggih, panjenengan sumingkir panjenengan kukut barisan Kurawa. Ora turis surak sing rame keplok sing banter. Narpati Basukarna ingkang Kuwawa nggih menika nerejang kridhane para pranakan Pandhawa. Narpati Karna yonayon man oh melang dalang aja gumedhe sirahmu guyu lakak-lakak kowe para putra Pandhawa he Antasena Antareja Atungaca sawang napa kang ndak regem. Gaman kadewatan Kuntawijaya ndanu katelegane atiku. Tamakne segara asat, tamakne gunung jugruk. Tamakne dadamu ora dadi sak walang-walang nek gurani batangmu. Margalem sumingkir kelakon dadi batang pandam. Melayu nopo Antasena piye wo gawat nggih gawat piye Kurawa wis padha mundur bubar maut salang tunjan iki sing maju gari dedengkotane sapa dedengkotane Narpati Basukarna nggawa gaman kadewatan Kuntawijaya ndanu Kakang Gathukaca. Gathukaca mlayu. Antareja. Antareja mlayu. Wanoman, aku yo mlayu menyelamatkan diri. Ora lho. Aku kuwi ngerti sejarahmu lho, Po. Kowe iki senadyan rewanda senadyan kethek ning kowe tau dadi senopatine Sang Prabu Rama Wijaya ana jaman Ramayana. Iya, Bro. Malah ana lagumu Anoman si kethek putih sowan Taman Sinta dijak mulih ngono kae. Iya apa ora? Iya. Kelingan apa ora? Kelingan. Kowe wae iso mateni Prabu Rahwana raja sing sektine manjilo-jilo, mosok karo Karna kok wedi.
Mosok karo-karo kok wedi? Ora kok wedi ngono. Ning aku wedi nungkak kromo. Ya sebab Narpati Basukarno kae ratu wing ngangwungga. Yen to aku maju musuh Karno, umpamane aku menang bakal didukani nglawan ya kuwi sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Wis ngene ae. Aturun sing maju dudu kowe, sing maju Antasena ning piye to piye ngono lho, Pakde. Piye to piye golekno akal supaya aku iki bisa nandingi Kuntawijaya Danu. Ngono, heeh. Aku ngerti yen Pak Dhyanoman kuwi mestine iso ngalahke ya kuwi Kuntawijaya Danu. Iya, yen panjenengan kaya mangkono, coba golek gaman Antasena. Antasena iki selawase urip ora nggawa gaman, ora duwe gaman kok. Wis to luru-luru apa ngono? Luru-luru apa? Iya. Ya. Wis to, kabeh kuwi kena dirembuk. Apa iki, Pakde? Wis to, apa to apa ngono? Umpamane graji gegeden, gegeden. Iya, ya. Oleh liyane. Umpamane petil. Ya wis ora dadi boyo pangopo ya, eneke mung iki. Wis piye? Ya yen panjenengan kaya mangkono. Kena samangku aku sing nandingi ning aku bakal mlebu ana gamanmu petil iki. Panjenengan mlebu ana petil iki? Ya waspada tak nopo kang bakal dumadi. Iya to sino. Mlebu ana petil kok ya iso kowe iki. Wah, jan sekti ra kaya kowe wae kethek, wae kethek. Banjur aku ki piye? Tandi kono Narpati Basukarno. Yo. Ya wah aku. Loh, apa sing kok gawa iki petil nu kok apa to? Mbok gawe nandhi Kuntawijaya Danu. Aja nyepelekne sing penting bukti lan nyatane. Ayo, senajan iki mung petil musuh kowe ora bakal kalah aku. Aku yo. Wah. Ora omong wae lek metu ki ngomong arep metu ngono. Dadi kene iki iso ancang-ancang wae. Piye blayu Narpatine? Yen pancen kaya manung piye iki wae? Ayo bali ana pratapan kembang suri kepiye kedadian. Ayo tak gerekne wae. Sabari begawan Bawolo. Muridmu padha ngunggurke barisan Kurawa. Dina sawangku aja kaget aku sing bakal prapta ana perlawan kembang sore. Yen mancing kowe manglo tinggal udu sapa-sapa sing bubarne pondok pesantren kembang sore bolo dewe. Ayo, Bawolo kaya ngopo kowe? Thank you.
sang soyo dalwaras bapyur kang lintang kumadap di isti sonyo tengah wengi lumraing kandhaning puspito karyawaning budyaniro om sang duwi jawara mrengeng li swaraning madu branto manung songsarining kembang wanti sonten gowanto sing dalu dereng wonten ingkang cinarita namung sang jeweng arko kang mijir saking perantara arsa nyebabari jagat saisine dupi tatah sing kamatian nengno kawuwusa ingkang wonten padesan klampis ireng utawi kareng kadempel Bagong kaliyan Kilurah Gareng kang samuyut tetembangan kaya ta mangkana pangundhas panindriya ingkang dereng kawiya sing lisan tembangan dhewe dhisik mumpung ana wektu kang mirunggan yo. Wah, nganti judhek kang rasane petruk ora bali-bali. Mbah, lungane ning ndi lo Kang Gareng? Lah yo. Petuke biasane sabane adoh pitik mbahsan lunga ora izin, ora pamit karo bapak, ora pamit karo awak dhewe. Nganti nggarake geger ndara-ndara Pandhawa. Lah yo kuwe. Timbang mumet-mumet ngenteni Petro ora balik-balik tembang se. Iya. Mumpung ana wektu suka mari suka nembang dhisik. Ayo. Tembange apa? Jam-jam nyamene iki enake ya mat-matan. Iya. Panjen jam-jam nyamene iki ya enake lagu Jawa sing mat-matan kanggo para sepuh pini sepuh desa Kedung Ringin kene. Ayo. Dibuka apa? Aku tak njaluk tembang wuyung. Wuyung? Iya. Sapa sing nembang? Sepas sindah nih. Sapa? Ayo nduk Yista. Wuyung nduk. Langkam. Dibawanya mana? Manut. Bawanya mana nduk? Wadah. Nih langsung mawon wuyung. Iya. Nih. Thank you.
enak ya lho. Sing baku dina iki aja nganti lali. Melu ndongakne bapak desa Kedung Ringin iki duwe hajat. Duwe hajat desane ya kuwi bersih desa. Ayo Kang Gareng. Sesuk dibacutke ruwatan utawa murwakala. Mere didongakne supaya desa Kedung Ringin iki tambah ayem tentrem jaya makmur maju sentosa. Ayo. Awak dhewe wis diwenehi kesempatan ketiban sampur karo panjenengane ya kuwi Bapak Dr. Andes Haji Muhammad Syafi'i supaya ngibur masyarakat ana kene, Gong. Heeh. Matur nuwun karo segenap panitia para warga masyarakat wis sing bahu membahu sehingga terselenggara acara iki ya Kang Gareng. Iya. Pancen dasare wargane ya sumeh-sumeh grapiak semana. Ya, gupuh lingguh suguh orang nguji wani. Heeh. Nembang neh li. Heeh, nembang neh. Ya, tembange apa? Apa? Ya, aku tak njaluk iki Mbak Ayu. Monggo Mbak Ayu. Nggih. Tembange napa langgam napa? Dibawani napa mboten manut? Kelinci ucul nggih. Nggih, kelinci ucul. Oke, dibawani napa mboten Mbak Ayu? Langsung. Oh langsung mawon, gih monggo, lincucul, ja. Jujul wis dipinangkani Gong. Heeh. Ya, iki saiki nembangne mumpung ana wektune Kang Gareng. Iya. Aku tak njaluk suarane ibuku saka Sambirejo. Ayo sawetara semua orang krungu suarane. Iya. Monggo Bu Seminarwati, monggo mat-matan. Nggih. Ngerujak jeruk. Nggih. Katur
para sepuh bini sepuh ingkang tesih cegah rungon melu tirakatan bengi kiyo gong. Ayo. Nah. Enggak. Niki wis jane enten request lho, Mas. Oh, napa? Enten yang nyuwun kutut manggung niki. Oh, kutut manggung. Nggih. Aku wingi kira tembudi wasul apa dereng. Oh, lah nggih niku. Wangsul menawi munan. Lek wangsul nggih rujak jeruk mawon. Nggih rujak jeruk mengki lek. Nggih. Mbok dereng wangsul mengki dipinangkani mengko. Rujak jeruk mawon. Nggih. Jane sing nem akeh lho jane. Oh, ngoten. Monggo to. Tengah. Wis menyang. Bapak ne anakmu mau rawat
rucak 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 nangka rucak e para sarjana aja ngayang timan lestari wedok rucak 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 kawis bumbune kula sairis sarwati tes nglakon kawas kinaris caca go tembang penutup kayak ndarane bapak mapak ndoro janaka ya apa pepeling engko pepeling dibawani dibawani monggo polis ya nggih dibawani pepeling ya kok oh dibawani nggih tasih madosi nggih. Ha nggih, santai mawon. Tembang mengku pituah kang gareng ya. Dimen manungsa iki eling lan waspada ya, Gong. Ampun. Nggih. Mboten sias. Monggo. Rukun Islam. Dan apa yang ini? Yang lima pun niki. Dati tak Thank you.
sijine tansah dielingke wis wancine padha nindakake adan wis kumandhang dadi cagake agama limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumaknina luwih sampurna yen sembrono iku perintah agama ngelingono ning donya mung sedilo sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepengin besok monggah suwargo wancine tansah dielingke wis wancine padha nindakake adan wis kumandhang wayahe sembahyang ora tapi wajib dawuhe pangeran salat dadi cagake agama limang wektu kudu tansah dijaga ganti istiqomah lan sing tumaknina luwih sampurna yen sawat orang ini suko pari suko ayo nyedak ana Bapak Semar kae sajake Ndara jano kowe slumengsir saka pratapan Sapta Warga ayo tak dekne nyang gareng Mama
Sang Gandhawa Srat Maja Leng-leng ditoyo di lain-lain Legedewek hamil-hamil sandulita Ndara kula Arjuna sampun lumengser saking pertapan Saptawarga kados pundi Ndara anggenipun panjenengan nak yenaken kalian pun yang abiyoso murcani anak kula Petruk ingkang ngantos sak menika dereng saged timbul dereng wangsul kempal kalian para punakawan catur. Iya iya Kakang Semar, mawantu-wantu dawe Kanjeng Eyang Abiyasa yen lungane anakmu dina iki isih dadi wadining Gusti kang karya jagat Kakang. Dedonga ana ngarsaning Gusti tansah muja puji syukur. Muga-muga wae ya kowe Petruk anak wenggal bali ya Kakang dadekake tentrem ayem jem-jem yen to punakawan wis ganep papat. Nggih kula nggih bingung. Petruk menika mboten nate lunga adoh babasan sabane doh pitik. Nganti lunga murca mboten pamitan kula, mboten pamitan Gareng, mboten pamitan Bagong. Nanti saya eten kok dereng mangsul dadosaken gegel dadosaken boten tentrem ngrepotaken panjenengan para inggih menika bendoro kula Pandhawa ora dadi boyo mangopo Kakang. Dina iki aku mangerti ento ana pendhita anyaran kang madeg pendhita ana pratapan kembang sore Kakang, ayo derekno aku Kakang. Tutno laku jantraku aku bakal nak yenake nyari widekake ilange anakmu Petruk mbok menawa ana papadan ya Kakang. Monggo. Kula rengeng-rengeng nggih semerep. Kula rengeng-rengeng nggih nate mireng. Bile wonten pondok kembang sore menika madeg pendeta anyaran Kiai Enggal. Ingkang kondang turuta mandi kathah para warga negara ingkang samya tiklu-tiklu meguru wonten mriku. Yen pancen kaya mangkono aja nganti kadaluwarsa ning dina ya Kakang, ayo derekno aku ana pratapan kembang sore. Monggo kula derekaken Gareng Bagong ayo diderekne ayo Pak. Ayo Pak. Come on.
Greg Yayah Tugu Sinokarto Satria Paraga Pandowo Parden Arjuna Yosang Janoko Dupi Molat Laring Wono Alas Gung Lewang Lewung Dawat Lewat Lewat Wingit Pepati Pati Bebasan Jalmo Moro Jalmo Wati Sato Moro Kang Sawon Dewasi Wersok Gurdom Yang Mendiroyoti Kekayon Kang Gede Tepung Sumambung Katemuing Angin Pating Galeri Anggegirisi Panggil dari Jim Setan Pri Prayangan Elo Elo Banas Mati Ngklek Ngklek Balung Atan Dak Jerangkong Motone Sak Kenong Kenong Wewe Bang Wewe Putih Kang Samyo Sesambat Awal Asase Madyaning Wono Sinelorowo Rowo Papani Lintah Pacek Kulo Laler Wilis Pinggirin Pukulan Ron Kemadung Ngerempyoh Ngerembuyung Sumawono Kembang Rawe Sarto Kayu Ingas Kang Mowo Wiso Nadien Mekaten Datan Ngendoni TKT Sang Arden Janoko Singgoro Mabet Anlasak Wono Woso Katadak Kepapak Danowo ingkang renggani alas gung lewang lewung Medal saking grumbul rambute modal modul Merepeki Raden Janoko kaget kang samya molat Sing langit kelap-kelap katon lerencange alis Om resang mawah gandrung sabareng kadulu Bokarmo yak mayik latah
ana wadyaning alas gungne wang liwu. Ana sawujuring satriya kang bagus rupane kowe sapa, Gus? Tak takoni cara buta aku kowe sapa, Gus? Nak takoni cara buta aku aja nganti kowe mati tanpa aranku sapa kang dadi aran? Yen kowe pitambuh nglawan aku Arjuna satriya panengah pendhu. Arjuna, ya Janaka, ya Janaka. Ladah. Sugih kendel bondo wani adalah sakwono wosono gini. Yang ngono tak peringgak nih itu orang becik-becik we bali ojo pacot lakumu we Janaka. Ora ono ceritane satrio bali margo. Nuruti ganjete ngati jumangkeng suku lumangkah. Weh lah dalam bergeguk mutomaton orang ngerti das buto pating janggelek. Ndas puto pating jenggelek rambuti nyerimpet sikil tak pagas gawe curiga. Wah adalah kurang galak nyunggis ndas singo sewara bakal mundur sa jangka. Sugih kendel bondowani wang-wang becamu kerubut ngelakon tadi pangan puto lawan sebelah anggo kemudo acur wandamu. Jelas, sanggup mampat, masak.
Sinta. Tengal yang pemanu pru oh latalah turung ngerti ketih setetes beset kulite ruang konco kula kok tumekaning pati raja satrio belak no pati ruang koncoku sabet ki perpatang lakun dadi batang weh. Thank you.
menika? Butane padha mati. Ya ya. Ayo dikepaki entuk laku jantaran Ndara Janaka. Ayo Kang Ganeng. Semua bang yewang haruno katine traning anggorapo oh sabdaning kugilo kandikoro sakater gini dongeng kum Gatot Kaca pripun Mbah Yai? Wajibe wong tuwa marang anak kuwi gula wentah, nguwehi sembur tutur lan wur. Babakan kautaman hanjuk marang kabecikan. Mula anak kudu tansah bisa mulyakne wong tuwa. Tembunge maju mikul dhuwur mendem jero tumrap pasmane wong tuwa. Nalikane wong tuwa ana ngarep isa menehi tuladha utawa conto kanggo anake nalikane wong tuwa ana tengah-tengah isa dadi daya kekuatan tumrap anake. Nalikane wong tuwa ana mburi isa njurung donga pamuji awet apa? Ridane wong tuwa kuwi ya ridane Gusti kang karya jagat ngono Gatotkaca duri nggih. Dina iki bakal ana tamu. Kowe minggir ana kepungkeran dhisik karo Gatotkaca duri nggih, sowaken dawuh Mbah Yai. Jarwe Ayo ke kono Siro romo toyo pati Anoman iki Iki Anoman tak utus Ngilih kursi gading Dampar kencana palungguhane Sang Prabu Duryudana Raketang sak kedeping netro Ning Karo Duryudana ora dikeparengake Iya ora Iki kiai lah kok panjenengan ngertos ngerti bae Ya sebab aku iso maca watak wantune Duryudana iki kaya ngopo. Wong sing serakah, wong sing jahil, metakil, drengki, serai. Malah dinten mangke kula sowan wonten ngarsa jenengan teko. Kowe ora dhewe, kowe karo bojone ratu ya kuwi Banowati. Ya apa ora? Nggih. Kon metu Banowati nggih, saken dawuh. Thank you.
saka ngono ngendi Anoman? Dika sampun dugi pondok pesantren Kembang Sore. Piyo, piyo. Lah kok suwi meneh sajake perjalanan jauh to Anoman? Nggih. Banjur mancen kaya mangono endi pendhetone sing jere sekti iso nambani aku Anoman? Mriku wonten pinging panjenengan. Iya. Aku tak pengen ngerti Anoman. Nggih, monggo. Ya ampun iki pendhetone Anoman. Nggih. Nuwun sewu begawan. Nggih. Dan tepangkan kemawon kula sampun tepang panjenengan menika Ndara Ayu Banowati garwaning Sinuwun Prabu Duryudana nggih napa mboten. Ya ampun lah kok wis ngerti. Aku teko kene panjenengan lajeng golek tamba nggih napa mboten. Panjenengan rumangsa inggih menika mangan ora enak, lingguh ora krasa jenak turu mung tansah klisian nggih napa mboten. Hooh nemban. Yo piye Anoman? Dalem. Lah kok pendhita muwaskita banget to Anoman? Nggih. Tulung ana aku yo penemban aku ki lara apa aku tambah nono penemban. Nggih, kula mangertos. Sing lara menika senes badan panjenengan ning sing lara menika jiwa panjenengan, batin panjenengan. Nuwun sewu, niki panjenengan kudu jujur yen bener muni yo, yen ora nggih muni boten. Sejatosipun panjenengan menika mboten lara badan, ning panjenengan menika lara batin. Nuwun sewu kula tak badhe cerita. Nalikane panjenengan menika wonten bangku pamulangan, panjenengan menika nggadahi rencang jaler lingguwe sak bangku. Lajeng panjenengan kalih rencang jaler menika ngantos ndawahaken asmarandana. Asmara menika katresnan, dana menika weweh, tegese seneng padha seneng amarga wis kulino petuk, wis kulino jagungan, wis kulino roh. Kodrating jagat menika nginaresaken panjenengan menika mboten saged rabi, mboten saged menikah kalian lare jaler ingkang panjenengan tresnani kula mau. Panjenengan duwe bojo, mriku nggih duwe bojo lintu. Lah sak menika panjenengan lagi kangen kalian panjenengane tiyang jaler menika. Tiang jaler menika keri-keri ini hurufe kok-kok ngoten to. Kamari apa menapa udu, kamari iki ri kok udu kok. Anggit Pak kamari udu. Sedajipun panjenengan menika lara brata, lara rindu kalian Janaka. Nggih napa mboten? Tobat. Tobat, aku malah jadi sini ini ibu bawa nemban. Pancen bener aku kangen karo Janaka. Pancen kepiye supaya aku bisa ketemu karo Janaka ngobati rinduku ini bawa menemban. Panjenengan pun kuwatir. Kangen ya kangen, kangen ora ana sing larang ning panjenengan kudu eling. Panjenengan iki wis duwe bojo Ndara Janaka ya wis duwe bojo, ngoten. Yen nganti panjenengan menika tumindak sing ora-ora, wah malah dosa gedhe, ngoten. Aku mau pengen kepethuk sakedhep netra kanggo tamba kangen ing rasane ati kula bapa menapan nggih. Yen mung kepengin weruh tamba kangen boten napa-napa. Udakara tigang dinten malih. Janaka menika mriki, Janaka menika mriki badhe meguru kalian kula. Panjenengan wangsul tigang dinten malih mriki boten napa-napa. Pegah aku mau balik yen reng ketemu karo Janaka. Loh, lah panjenengan nginep wonten mriki? Iya, aku nginep ana kene bawa nemban. Mriki boten wonten kasure, ora apa-apa. Boten wonten asine, ora apa-apa, sing penting awakku ayem tentrem ana kene bawa penemban. Oh nggih. Nggih panjenengan ngaten monggo. Kula aturi, karo kanca dalem. Iki terno ning pondok putri, ning kamare nomre 628. Nggih. Ayo terno nggih. Nggih, monggo kula dherekaken Gusti Putri. Dina samangko kowe ngaso sawetara. Sajake dina iki bakal ana tamu. Tamu agung saka negara Mandura kang arep bubarke pertapan Kembang Sore iki. Iki dudu mungsuhmu iki mungsuhku. Ana.
mlebu ana kepukuran nggih kestuan kedhawuh. Sawangku ora mbok bubarke pondok pesantren Kembang Sore aja takon dosa. Tak dadene segara geni. Karena aku tuh bayar karena setelah ini dinas sirotol mustaqim sirotol nanti nam talai muril maktu bialai molab dolin amin. Wah idian iki sejadi pegawan kawalut deni. Bismillahirrahmanirrahim kula audu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarri waswasil khannas alladzi waswisu fi sudur nas minal jinnati wan nas. Bismillahirrahmanirrahim mati jadi aku. Ama bakdu jenenge nek wong ngaji lho arep ditelorong tombak iki. Ya ya usujune aku tansah dilindungi kalau Gusti Kang Karya Jagat. Ya kisinan kowe bola dewa. Sambar gelap aku. Yo, bakal golek nek jagoke Yai Kresna tulung ana aku Yai. Tresnaniro kok mrabu pelajar-pelajar wonten menapa. Wah Kresna tulung ana aku kaya dibeset prau paku. Lho la kok panjenengan mriku nandang lingsem-lingsem menapa. Tulung ana aku yen pancen kowe nganggep aku dadi dulur lanangmu. Dina iki ana pesantren Kembang Sore
ana titeng Gusti sing madhep pendhita sektine manjilo-jilo. Darane geger wong sak donya ya kuwi Begawan Dawala utawa Dawaludin. Yai, walesen rasa isinipun Kakang. Buktekno sapa sejatine Begawan Dawala iki? Muni nggih. Ning kula mboten badan ngaten iki. Banjur panjenengan waspadaken apa ingkang dumadi. Wah, lah kok malah pendeta? Nggih. Kula badhe mlebet wonten pesantren Kembang Sore. Yen to Dawala ngertos sejatining kula, weh bener-bener pendeta kang linangkung Dawala. Apa bener iki sing aran Begawan Dawala Kyai Dawaludin ana pratapan Kembang Sore? Iya, pancen bener. Iki kaya ya kuwi sawijining titah kang gawe busana kamanditan, gawe blangkon, gawe biskap, gawe sewek. Panjenengan menika sinten? Aku pendeta Kleyang Kabur Kangina. Aku nrimakake kowe gawe geger donya madhep kiai madhep pendeta ana kene kowe kudu bubar. Ben donya iki ora ruwet, ben donya iki ora saya panas. Kowe gelem bubar apa ora? Ora gelem bubar aja takon dosa, ayo tanding nyuda karo aku. Alah sepadha tuwek kok ngejak gasakan. Panjenengan iki lho sapa? Aku pendeta Kleyang Kabur Kanginan. Omahe aku ora duwe omah. Bojo, bojo ya ora duwe. Omah, omah ora duwe. Bojo, bojo ora duwe. Omah, omah ora duwe. Dorowati kae omahe sapa? Waduh, mati aku. Pak, jebul pas kita kowe Dawala. Aja goyo lakak-lakak rumangsa gedhe sirahmu tak golekne jago sing sisa mbadarke sapa sejatine kowe. Kula wonten dawuh kulun.
dina iki kaya wis titih wangsane kowe kudu badar dadi puno kawan Petruk, kowe kudu bali ana asalmu ya kuwi Karang Kadempel. Manunggal kelawan bapakmu Semar kelawan adimu Bagong lan kakangmu Garing. Wis purna pakaryanmu dadi pendhita to kiai mulang muruk pakarti kang utama hanjuk marang kautaman. Badarmu dadi punokawan hamba barake wahyu kemakmuran utawa wahyu katentreman ingkang dayani iso tentrem ayem jenjem negara Ngamarta. Dina samangko sewang-sewangan ya Petruk sing gedhe pangapuramu ulun bakal bali ana kayangan. Ya manggung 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 kung kan tebang rimang bocah bagus apa Bambang pamingkat sih kula kedarang-darang ngupadi panjenengan sinuwun sinuwun Prabu Kresna arep apa goreki nata Ndarawati Sri Bathara Kresna kula kepingin inggih menika ngasrama dumateng panjenengan nyantrik dumateng panjenengan. Kowe tak trimo nyantrik lawan Nata Ndarawati Sri Bathara Kresna ning ana syarate. Syarate menapa? Yen kowe bisa mbadharake, kowe bisa ngalahke Begawan Dawala ana pertapan Kembang Sore. Ora esuk ora sore kowe bakal tak trimo nyantrik ana Nata Ndarawati Sri Bathara Kresna ngeslaken dawuh. Apa iki sing jenenge Begawan Dawala? Begawan Dawala wis ora ana. Ayo kowe aja sesumbar lakak-lakak. Dina iki mungsuhmu Bambang Pamikalsih ora badar sapa sejatine kowe aja takon desa kowe. Dewi Soyo Indriakso Soro Baruto Ih Bapak tulung ana kula Bapak lagi kaya anakku Petruk kowe wis bali kowe saka ngendi le kowe lunga ora pamit nganti meh rong wulan kowe ninggal aku karo sedulur-dulurmu. Nggih Bapak ngapunten. Kula menika netepi jejiban luhur. Kula dikengken kaliyan Mbok Kulun Sanjiwang Bathara Wenang. Nggih menika madeg dadi pendeta mulang muruk babakan kabecikan dumateng para warga pemuda lan pemudi wonten negari Ngastina lan negari Ngamarta. Ngapunten nggih Bapak kula. Lunga mboten pamit manjenengan. Ngono ta ya ora dadi boyo pangopo.
sajake Badarmu dadi punakawan manunggal karo anak-anakku Bagong karo Gareng. Punakawan wis pepak. Dina samangku nuwuhake wahyu katentreman, wahyu kamulyan tundane negara Ngamarta bisa makmur ayem jenjem. Lah kok kowe mlayu-mlayu kula diajar kalian satriya nika lho Bapak. Lah kowe apa ora ngerti sapa sing ngajar kowe? Mboten. Sing ngajar kowe iki lho. Masak ta Pak? Iya, panono. Aja ngarangkul aku katon negare ngatiku tanding ngono. Tanding apa wis isuk kok tanding. Nang kite ora apal ambune kok. Ambune alah ora apal ayo. Ora badar kowe. Kangen ya kangen ning aja ngene. Ayo badar ora kowe. Ya kangen ning bojone aja diajar. Sengge bangeten iki ya sampean kuwi. Pirang-pirang minggu lunga ora pamit, ora ngerti berase wis entek anake wayahe mbayar SPP. Oh iya ora apa-apa. Angen ku lunga iki ora mergo lunga minggat ning tepi jeji bahan luhur. Sing penting Mas wis balik ya to. Kumpul kalau keluarga. Ayo. Ndak kanthi manunggal karo para repat punakawan ayo tak dek. Sekaring toyo arasa cegur segara gulung maguringan Kakang Semar kula Ndara anakmu Petruk wis bali nggih ngapunten yen to anak kula ndamel geger sejatosipun sing dados begawan Dawala menika anak kula Petruk ingkang dimbani kalian pukulun Sandhyang Bathara Wenang. Anggenipun pengen dandani moral budi pekerti tindak tanduk sopan santune para pemuda pemudi inggih ingkang wonten negari Ngamarta. Awit sak menika kathah para pemuda pemudi ingkang boten ngertos tata krama, boten ngertos tindak tanduk lan pakarti kang utama. Baline anak kula Petruk menika mbabaraken katentreman manunggale punakawan kula, anak kula Gareng, anak kula Petruk lan Bagong menika nuwuhaken wahyu katentreman. Damel
negari ngamarto saya ayam tentrem jenjem lan rahayu kowe adalah ya ngaturake guming manuwun ya Petro nggih sinuwun. Wah Petro sing gedhe pangapuramu aku duweni pacokro bawa kang ora apik karo kowe aku suudon karo kowe jebule kowe mulang muruk babakan kabecikan nggih mboten napa-napa Ndara. Eh Ndara kula Kresna piye Kang Semar akhiripun anak kula Petruk menika sampun mangepal kalian para saka punakawan tondo sampun paripurna lalampaning dalu menika iya Kakang Semar. Mugi-mugi tundane saged mahanani desa Kedung Ringin menika tambah ayem tentrem jenjem rahayu. Matur suwun ngagem Bapak Kepala Desa Bapak Dr. Andes Muhammad Safi'i ingkang sampun mitadosaken nggih menika gelar pagelaran wayang kulit dumateng kula wonten klentak-klentunu nyuwun pangapunten. Semar namung saged melu dedonga. Mugi-mugi Bapak Lurah, mugi-mugi para staf, mugi-mugi para warga masyarakat pinaringan bagas waras ayem tentrem jenjem murah sandang lawan pangan lancar barokah rezekinipun. Desane aman, desane makmur, boten wonten wali kang nagih janji danyang kang nagih utang. Muga-muga sing ditanggap slamet, sing nanggap slamet, sing nonton tanggapan nggih slamet. Jaya jaya salaminyo tentrem langgeng salaminyo desa Kedung Ringin.